kula mboten njaluk bayar nggih mboten mboten riki ra nggawa apa-apa ya mboten napa-napa kula. Kula yakin percaya Gusti Allah maringi rezeki. Lah wong nek wong susah nek kok njaluk dhuwit. Namung mriki ekonomi yang ke, kadang wong wis apes sial nggih. Ngene ra is ngene gagal, ngene usaha ngene gagal, ngene gagal. Kula kan dirakat mriki. Ini macam-macam sing diwatah renor-renor nggih jalukane wong niku. Tapi sing kebanyakan nggih sing supaya golek sandang pangan rezeki diparingi lancar gangsar. Dan mriki ya enten rituale tapi kudu nyambet gawe. Iki kata nggih jam 12 bengi metu latar niku. Jenenge mas nek digawe jenenge mas sak gelek. Tapi bukaan pertama kali Jumat Legi niku kedah teng mriki. Nggih. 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 Teng omah. Ya alhamdulillah wong nyatane nggih penuh-penuh terus dadine nggih. Berarti wong-wong niku kabul nek mboten kabul masuk mriki. Nek masalah agama bebas mriki. Wong mriki enten wong Kristen, Kristen, Hindu nggih enten wong Buddha, enten Sabto Dharma, enten Kedawen. Jadi kalau kan mboten memaksakan orang harus sembayang gitu loh. Nggih. Nek asasine wong sing harus sembayang monggo. Jadi nek tarone fisik kulo ni kulo niki sebetulnya sono apa-apa tapi sing kulo fisik yang gabur niku. Nah, kulo kan fisik sikeki. Anu, jadi apa nggih supaya kulo niki jadi menurut fisik yang cara wong loro nggih. Adune dokter ya urusane dokter. Nah, namung mriki ekonomi yang ke, kadang wong wis apes sial nggih. Ngene ra is ngene gagal, ngene usaha ngene gagal, ngene gagal. Kula kan dirakat mriki, dosa gangsal dinten. Kula mboten njaluk bayar, nggih mboten mboten riki ra nggawa apa-apa ya mboten napa-napa kula. Kula yakin percaya Gusti Allah maringi rezeki. Lah wong nek wong susah nek kok njaluk dhuwit, dhewe susah. Nggih kersane ke mriki, asal gelem mriki supaya wong riki sing di omah niki eyang nggih. Kowe resik-resik piye carane gawe apike atine yang supaya kowe dikei barokah jangka lewat jangka ngene sanga ngene dalan jangka supaya iso lancar iso kabul panyuwune. Dalan niku sing omah mboten payu dijol-jol bulan-bulan taun mboten payu tirakat mriki sing kapan dina nggih alhamdulillah pancen. Nggih. Dadi mriki iki laku dik, laku. Benten. Pripun nggih? Karena saya merasa gagal dalam hidup saya itu gagal. Tapi kula duwe tanggungan adik. Adik kula yang idiot niku wae. Ya bapak kula swargi ngendika aku titip budi Sri. Ya, amanah bapak kula niku wae. Mergo kula wis gawe susahe wong tuwek sing mboten karu-karuan, dadi kula kudu bales budi bapak kula. Ha kula ngopeni adik kula niku wae. Sampai tembu alas gunung ngeten kula gawa. Amargi swargi Mbah Gapuriyen kula neruske laku niku nggih. Berarti kula kan wis bar duniawi bar niku kula 2011 akhir kula langsung mriki. Dari mapan to mriki kalih Mas. Tapi jaring sakjane maksud kula niku nek anak kula sing ragil wis rabi aku lagi rene ngoten maksud kula. Kula kan janji kali yang to riyen to mau tau nak. Yang kula besok nek wis tuwa istilahnya apa-apa kula nunggu aku lo badhe teng mriki. Yo. Yang kan ngendikon kowe gak iso apa-apa wis nyapu-nyapu makam kena. Sok kowe ya ngopeni aku sak lawase urip ngoten Mbah Eyang niku. Mbah, lha kula sik enom Eyang setuwek kok kon ngopeni. Lho ora, ya padha karo Eyang ngopeni Mbahmu Eyang Irita ngono lho. Oh, alah kuburane to. Nggih, aku ngono. Dadi sik nggih siji kula bekti teng Eyang Gafur niku kula nunggu makame sampai titik akhir hayat kula. Nggih. Mergo kula bekti, mergo kula iso mari iso segala macam iso nurun ke anak iso hidup bertahan sampai saat ini eyang gitu jadi sih kulo tetep nunggu makom ini jadi bimbit lo oleh anak aku lo is pokoknya setep kayak apa apa ora oleh ya, tapi terus kulo kayak pengertian kulo pengertian aku janji mbek eyang ngono terus aku is mendian duwe niat nek kowe cah loro iso ambet gawe wis iso golek pangan dhewe aku arep neruske laku wis arep ngebleng ning ngopeni yang sampai titik akhir hayatku
Lah kula 2011 mriki 2000 kula dereng sesik biasa-biasa mawon. Isik metametu sak karep kula dhewe. Kali mas kula putrane Mbah Gapur sing ragil, sedo ampun anu iki. Niku mas kula ngendika taun 2012 niku sura niku ngendika. Wong sing jaga ta mriki kon ngalih. Kowe karo aku ning kene, kan mas kula mboten saged ngendika. Terus kula langsung kula maghrib matur yang wisik, wis eling-elingen. Pokoke nek kowe napakne sukma, napakne raga mbok barengke, kowe ora bakal kekurangan pangan. Tapi kula sewaktu mriki nek nggo dhuwit seminggu 500 mesti entek. Gitu ku rokok, gitu ku mangan, gitu ku barang gitu. Nah, kira kula kan wedi nek ning kene sik urung siap ngoten. Ternyata kula tak ni napak ni sukma napak ni rogo kula bareng ki kula temeriki namung kusuk dan nuwun kali sing gawe urip ya are Gusti Allah lantaran eyang-eyang niku ternyata musisat itu sangat banyak sekali wong-wong semakin banyak sing mriki sing kabul panyuwune gitu tambah mriki-mriki entek sing pirang-pirang mulai enten sing mulai kula tepung mulai 2010 sampai sakniki mriki terus nggih enten selalu setiap Jumat Legi, setiap suro mriki ngaten. Niki nek suro paling ruwame kan Senin Pon. Senin Pon. Suro Senin Pon. Akeh kathah sangat pun sak tiyang. Nggih. Nggih wau. Nek memang ketemu jebret ngrawan nggih tirakat terus mungkin nganggo amalan-amalan nek kula lho nggih kula mboten iso anu wong sing badhe mriki tirakat nggih kula amali ngoten niku wau. Dadi mriki tirakat selapan dina niku kudu engko nek jam sak mene mlebu makom wiritan iki sak ahrib wiritan iki jam berolas bengi metu latar tapi wiritan iki wiritan sampai sak turune iku mesti sate napa roh niku awake dhewe dikeki kejaiban kali eyang-eyang niku kayak kita ajaib ngoten roh kabul sing disuwun niku wau ngoten terus kok wong-wong niku sangka kula mboten di saking sing ngabulne Gusti Allah lantaran eyang pokoke jene ya karo nyambut gawe ya kudu nganggo ndonga karo nenuwun karo sing gawe urip mboten sak karepe dhewe. Mriki meskipun ngeten iki kula yakin percaya lho buktine kula nggih mboten tau. Nek koyo belanja beras, gula mboten tau. Enten nggih minyak dan sebagainya niku pun nek koyo tempe anu kan wajar to nggih. Sayur ngoten wajar. Yakin percaya. Tong pundi-pundi kok nek sampean mboten yakin percaya ya ora iso. Yakin percaya.